Mm-hmm. <laughs> dudu mencangkem wae eh kareng petruk bakon koe podo nglakoni apa wae saka so, mau aku lagi nyapu halaman Pak nanging krungu kabar Bu Warni kebanjiran Lho, beneran ta Pak? Ya kudu ditolong wong tangga iku kudu rukun. He he hey. nek banjir aku iso mancing, Pak. Eh, auto nyen royo, montor iku pun koting ning ngene iki, ora ace. Ayo padha nyulungi. Waduh, Pak Semar matur nuwun. aku kelelep banyu dan deres. iki kowe Aku nyituk banyune nganggo ember, Bu. Aku minda kursi lan lemari supaya ora teles. Aku bagian nyemangati wae, Bu. Ben cepet rampung. Ini, Pak nyemangati wae ora cukup. Kowe kudu melu ngelap lantai. Watu nek licin aku bisa delosor, Pak. Heeh, ora apa Wong nulungi kowe kudu wani ngorbanke kenyamanan dhewe. Matur nuwun sanget, Pak Semar anak-anak e. Omakku wis resik maneh. Ora apa Bu. Iki tanggung jawab barengan. Iya, Bu. Yen sak kampung rukun, kabeh masalah iso rampung. Aku malah seneng, Bu. Soale entuk kerupuk lan teh anget. Hihi, bakong kowe pancen unik. Nanging elinga, nulungi wong iku ora mung golek ganjaran, nanging ngresiki ati. Hey, A